wis gampangane niku si Sultan. Sri Sultan. Nang kene nang daerah Indonesia kene kowe wis ora wis ora oleh. Habis 9. Iki nek buku aku Bali ya. Nek semelang kowe ditutke entarake aku kok tak melu tak nyatutke kowe. Niku jaman semonten. Nggih, Mbah. Londo isih teng Bantul. Berarti londo ingkang teng Ganjuran niku nggih mbiyen enten sing nganu nggih pengene njajah nggih, Mbah nggih. Wah, niku kuwi biyen wonten pembesare. Omahe ning nggon lapangan kok gede. Kaya nek isang biyen sing sampean sing kelingan gereja sing lawat. Omahe kaya gereja sing lawat kok. Loji niku, Mbah. Loji niku kuwi. Jenengan nemahi niku lojine niku. Nah, kula le ngebom niku kula melu golek mbayung ning bulak sik nek sakniki diarani Kidul Gilayan. Nggih. Nggih, Mbah, masalah geger londo pripun, Mbah, sejarah teng Siten mriki? Kula wis gedene ya isih ngerti. Nggih. Niku kula ngungsi mbok kula teng Gosari pojokan ning nggon ngungsi ngendi wong ra duwe. Nggih. Ya kula dhewe mboten gawe napa-napa kalih simbokne. Simbok kula niku mbubuti legetan niku digodhog dipangan dhewe. Kula meng 3 dina 3 bengi meng gula niku. Gula sae pundi, Mbah? Gula ling merayak ning nek ra salah ning Ganjuran utawa ning Gesikan. Gesikan dijarah, Mbah, gula. Mergane niku landane pun dilungake. Soale landane jahat napa pripun, Mbah, kok? Lah maksude teng mriki rak nindes. Nindes. Nggih. Nggih. Lho mboten trima rak mboten suwe mboten trima to. Nggih. Disewa setahun, setahun. Riki dulu disewa nggih tebu, Mbah riki. Nggih. Oh. Nggih pabrike sing sawah riku wae. Nggih sawah kulon. Nggih nek kulon kabeh. Nggih. Nek wetan kabeh. Niku disewa sedaya kalih londo. Lah niku terus mbayare mboten adil. Pirang-pirang nggon niku mboten. Ngertos kula ming landane terus suwe-suwe dikon lunga. Nggih. Kon lunga ki nek cara awake dhewe sing lunga ming sing wong lanang-lanang iki mulih nang negarane nggih. Nggih. Kula sampean niku ndek bojo, bojone ditinggal. Nang kono perumahan. Nggih. Ditunggu kalih wong umum. Nggih. Ditunggu kalih wong muda niku barang. Terus jenenge lha kuwi nyunyah niku lemune jenenge dientenir. Lah kuwi lampung kuwi kabeh lunga landane lah ajeng bali mriki malah gugat kali mriki wis ora iso dadi nganake geger londo. Geger londo kuwi pertama Nggih. teng Pangsi. Teng Pangsi. Tangsi pundi niku? Bantul. Bantul nggih. Nang polisi. Nggih, Polres. Saka saking niku teng mriku mlebu montor mubur nembak nggih supaya kok bubar. Oh. Nggih. Bubar. Nyur londone teko niku antene ning polisi yo ora wani lawan. Nggih. Bubar njur tangsine diweni londo. Oh, niku tahun pinten, Mbah? Wah, nek nggon taun kula ora. Jenengan kinten-kinten yuswa pinten pas niku? Remaja. Nek kelingan niku paling ya 10 utawa 10. 10 tahun. 10 tahun utawa 8 tahun. Oh, tasih alit jenengan, Mbah. Niku sanirandane pun lunga omah anune pabrik diobong. Nggih. Oh. Diobong kalih tentara kita. Kali Gondang niku Ganjuran niku diobong dulu. Nggih. Diobong niku nggo gula niku mili banyu gula. Pokoke juru. Suruh. Keplenyok niku ya mrasa. Oh. Nggih. Jenengan ngambil niku? Mboten. Lah ning niku kok ya dilalai yo ketekan Jepang.
Jepang niku ming ndelik nggon sing ora kobong. Oh. Jepang niku lemune umure ming sak umur jagung. Jagung nggih. Nang teng mriki. Nggih. Lah niku isane lunga, kula ya mung ngomonge lho ning nyata. Isane lunga dikon lunga ora gelem kuwi lemune saka kene warane manune ndi negarane diobong. Oh, Jepang dibom, Mbah. Jepang dibom. Dibom nggih. Berarti gak mulih. teng Siten riki, Mbah. Nggih. Riyen niku enten Londo uga enten Jepang, Mbah, mriki, Mbah. Sikik londone. Nggih mriki, Mbah. Nggih Londo niku iso nandur tebu ping pira terus sing alit. Nggih. Jepang niku mung nandur jagung karo nandur pari sing Oh. iku lho sing dijejer. Nggih, nggih, Iku nggih. namine goblak. Nggih, goblak. Iki kena Gus Gusra. Nggih, nggih. Nika damelane Jepang. Jepang. Nandur jagung damelane Jepang. Oh. Lah niku le ngandhake wong tuwa-tuwa niku si Jepang ki teng mriki mung sak umur jagung. Nggih. Nandur jagung niku. Lah Londo wis nang anu tangsi niku wae. Nggih. Bergerak niku 12. Nguyak. Pokoke gerak mlaku Nggih. niku Kali Wetan, Nggih. Kali Opak, Nggih. Kan Kretek, Nggih. kelingan jenenge Tukidal mboten? Pak. Tukidal. Nggih riku nggih. Niku digendong bapakne ngidul tekan Kretek kaya meh ketungkak Londo. Oh. Lah nek kula ngidul mulun kalih Oh, Tenggosari. nggih. Ngidul mulun karo bapakne Kalan. Oh, bapakne Kalan. Jenengan lari. Yang ngejar niku Belanda apa Jepang jenengan? Belanda. Londo. Ajeng rebut malih, Mbak. Ajeng rebut malih ning yo ora kewagang kuwi. Yo ale yo wong Jawa ki yo karo andane yo akeh Jawa. Jawane wani Mbah wong Jawa, Mbah. Lah nggih to entek-entekane ya kuwi mau. Berarti Jepang le ora gelem bali ki dibom omahe. nggih. Dadose wong Jawa niku asline ampuh nggih, Mbah, nglawan Londo nggih. Lawan Londo lah. Londone berani, Mbah. Jawane menang, Mbah nggih. Lah yo menang niku nggih. Pun teng mriki ngantek gelas to. Napa sih? Gruwak ngono. Tentara kita golera. Golera ki lek nyerbu bengi. Nggih. Golera. Golera. Nggih. Tentara kita lho nggih. Hebat ya. Nggih. Golera. Dangu to. Londone gawe bom Nggih. ning sawah. Nggih. Kayak saka kono digancengi. Nggih. Iki kapan iki kesarup Nggih. muni. Oh. Wonge mati. Jeblok dipasangi oleh Londo. Nggih. Niku jaman semonten. Nggih, Mbah. Londo isih teng Bantul. Berarti Londo ingkang teng Ganjuran niku nggih mbiyen enten sing nganu nggih pengene njajah nggih, Mbah nggih. Wah, niku kuwi mbiyen wonten pembesare. Omahe ning nggon lapangan ku gede. Kaya nek jam mbiyen sing kelampan sing kelingan gereja sing lawas. Omahe kaya gereja sing lawas kok. Loji niku, Mbah. Lojine Jenengan nemahi niku lojine niku. Nah, kula le ngebom niku kula melu golek mbayung ning bulak sik nek sakniki diarani Kidul Jilayan. Nggih, teng Kidul Jilayan. Nggih kalih mbok kula. Ngerti-ngertine mlebokke niku sing ngebom kuwi nang njero. Wow. Melus pun mobil mboten kanten-kanten. Berarti sik ngebom tiang Jawi. Ah nggih. Dibom Belanda nggih. Anune Lojine. Dibom tentara Indonesia, Mbah. Nggih. Jenengan krungu suara ledakane, Mbah? Wah, mireng tur. Mireng. Nggih, ngapunten mireng nggih. Wah, kaya ngono. Nggih. Omah kobong. Njur rusakane diperayak wong desa. Nggih. Ana sing ana wedi sak piturute. Luar biasa. Kulo mulih wong desa. Gulane sik salong mengko dijeguk karunge. Nggih. Wadah kacang nek salah wong desa niki iki. Dilarak metu cuculi terus juntak ning njaba
salung cukup wong salung yang mengidak-idak gulan. Nggih, Mbah. Berarti Mbah Marti saged ngambil gula teng Guwasari ndelik wau niku nggih dikejar Belanda. Mboten. Lah teng Guwasari ngamankan diri. Apa kuwi Londo niku nek bergerak bendina kira wonten pengawasane ta. Nggih. Padane kula kali sampean nggih, Mas Londone wis metu-metu kono lho. Oh, nggih daripada nggih, niku pengawasane. Nggih. Nggih. Londone metu kono, dilalen nggih niku. Ya awake dhewe minger. Nggih, biar tidak bertemu nggih, Mbah. Lah ngoten niku kula yo melu-melu si mbok teng Nggosari. Niku yo mulih nek wong wedok ora kapak-kapake kok anu mulih-mulih golek-golek tegan gabung nggon kula ki tegane do gabung nek wong ra duwe ki nggih samu barange nggih Mbah nggih tegan gabung nganti kula nek ana wong ngomong iki lantare metu kono melu mlayu nggih mlayu tekan jenenge Gunung Butak nggih ngetke ganjuran nggih do diobong kali lho ganjuran ketok ning sing ngobong tentara Indonesia napa mboten londo bergerak pokoke kalau pabriknya yang ngobong pabriknya udah Indonesia yang bakar iya londo ngamuk ngobongi napa-napa wis berangkut oh sudah dibakar sudah di bumi hanguskan orang Indonesia orang Jawa Mbah berarti London niku balas terus ngobongi napa-napa nggih padane liwat ngeten iki ketok ana ora nang omah London niku Mbah nggih berarti kula weruh tadi ngomong berarti Londo ingkang teng Sumber Mulya teng Siten niku jahat Mbah dulu jahat nekat oh jahat to nggih penjajah Mbah bener-bener menjajah nggih Mbah niku isane lereng nggih yo sampe wis gampangane niku si Sultan Sri Sultan nang kene nang daerah Indonesia kene kowe wis ora anu wis ora oleh HP 9 iki nek aku Bali ya nek anu semenang kowe ditoke tentara keto aku kok tak melu tak ngetoke kowe ana Londo 5 truk Sri Sultan 5 Sri Sultan ngawal 5 truk dipulangkan nek padane ku ndak dijek anu di apa di tentara kita cegat nggih nah nek ana si Sultan ra rawani nggih si Sultan wujude setunggal ning dadi 5 nggih ana 5 Londo 5 truk si Sultan yo 5 Sri Sultan HP 9 nggih Mbah mbok menawa sing pinten waune kula rado niku nyata luar biasa nggih Mbah Marti matur Mbah Murti matur nuwun sangat nggih Mbah sejarahnya nggih Mbah nggih kita sambung lagi lain waktu nggih piyambak mangke ndak dipatosi ndak disengeni sarana nglai banget matur nuwun kula matur nuwun sembah nuwun Mbah nggih mugi sanes wedal ngenak ayo gandeng kene napa-napa sekali lagi Mbah begini Mbah tangannya Mbah nih Semian Len nggih matur nuwun sangat nggih Mbah nggih sehat selalu